banget Mas. Iya. Ya itu lah. Sekali dia. Ngajik maca. Oh iya, betul loh. Oke kan?
Namo Prabu Duryudana wong ngandikan nirarining sun Werkudara Sigraya Sena jujuk Jayang Durna Wisaksana mangenjali bagus wayang ulun bagus wayang ulun sira kaki apa podang larikan warak apa dharma yang minggat jumangkung lir kawarsan pindho kesra lukar angkung tejane Sringasti Rama Prabu Duryudana wong ngandikanira ing sun Werkudara yo bakal kabeh jengko tak dawake sangganing para kura kula ngopi apa disebut kakak betul wong ketika Prabu Susarmo Jasmara Arimami
Nanto kang laga lumaksana tangkad ingkang wonten negaring Wirata Sang Prabu ketir-ketir semu kuwatir siwang-siwangan jobinuji pepujan kula Gusti kula mugi tansah pinayungan ing suka basuki Bulan ana ngendi kok
Nuwun pangapunten paduka ampun ngantos sora-sora maning kepriyen Kurawa. Menika sampun meh rampung. Lho lah iya, lah dulur ora. Yentosipun sedaya sami ngayom wonten Wirata. Nek Wirata wis suwe nggih sampun. Setunggal warsa menika meh sampun kejangkep. Lah. Has, kene ngendi Untadewa Salindri kemau watake iya. Aku wis curiga. Keris, ora curiga iki tegese. Aku ki penuh tanda tanya. Gewatake ngendi? Kepro bapak engko ta. Kalenggan mriku kula ingkang saged. Ya yen kula aku saku sing dadi kusirmu nggih. Lestari